الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله ما شاء الله. Langsung dulu guys. Halaman 35 babun dzaqatul mal iman man radhiya billahi robba. Ya halaman 35. Wes formal kelaran, Bun. Wes. Jika imbing nak orang umum ora lega. Mun panggil nggih, babun dzaqatul mal iman man radhiya billahi robba 35 nderek. Wingi mun sak tema. Tenggene sarah niku jos sekali. Mun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Babun ehada babun dzaqatul mal iman man radhiya billahi robba. Dzaqo ngrasakno kiye kuna anak menane ngicipi. Ngicipi ku sithik untuk mal iman ing ngrasane iman to manise iman. Nek manane pembindo ben ketok alime atau ketok bingunge napa. Ya nek ora ketok alime babun ehada babun dzaqo ngicipi utawa ngrasakno untuk mal iman ing manise iman to rasane iman sapa man wong rodia kang ridho sopeman, kang puas sopeman, legowo sopeman bila hiklan Allah robban apane dadi pangerane. Dadi wong iku mukmin tenan nek wis puas di pangeran Allah, wis ora di dhuwit lah kok di pangeran gak kondang ta ya. Syukur-syukur yo di dhuwit. Hadatsana Muhammad bin Yahya bin Abi Umar Al-Makki wa Bishr bin Hakam qala hadatsana Abdul Aziz bin Muhammad At-Tarawurdi an Yazid bin Had an Muhammad bin Uraim an Amir bin Sa'ad anil Abbas bin Abdul Muttalib annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul dzaqo ngicipi utawa ngrasakno tuk mal iman ing manise iman sapa man wong radhiya kang puas sapa man billahi iklan Allah robban apane dadi pangerane wabil islami lan ridho klan islam dinan apane dadi aturane atau tatanane atau agamane mau nanut kula mawon sampean kok nak bingung ya sira dene maknane aturan atau tatanan atau agama wabi muhammadin lawanan puas kelawan nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulan apane dadi rasule nggih kula terangno ya tak terangno secara ilmiah nggih maknane radhiya iku puas napa puas misalnya kayak di pangeran Fir'aun itu kan ya tersiksa pangeran yang dimumi itu kan ya lego orang loro kabeh misalnya kayak bangga jadi kawulane Fir'aun terus ada orang cerita oh baru dulu pangeran sembujung kaku itu kan ya raya nah, di pangeran Allah kan keren wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut di pangeran Siraka pundut keren terus kena diutang sebenarnya disaur pangeran tenang kena utang Islam itu sebenarnya pangeran sing nyaur tapi nak utang jahiliyah itu kan nyawur setan menuruti nafsu jenis utang apa? Misalnya kalau utang arto, kalau kepengen tubas alpat untuk apa kok utang kalau utang kepengen teng kafe nah, itu gak islami, islami itu bujuk kalau mah mati teng emer jensi utang, itu islami jadi utang yang islami itu Allah yang janji nyawur tapi nak yang ra islami, sahur dewi you know? Itu ridho jadi ridho itu puas makanya orang baik itu siapa radhiyallahu anhum jadi aku esok mbak nak matek matek itu rawurib itu pangeran dalam raimu nak zaman yang dunia gak papo gak gremang-gremang berarti ke ridho di pangerannya Allah jadi melarat ya ridho jadi era di pangkat ya ridho pilihan pilpres semangat orang untuk popo ya ridho dia jago kalah ya ridho ratus gawe huru ada di bujo ngamuan ya ridho orang terus dijolong di pasar pokoknya ridho kurang sekali ridho kabeh Allah mirsani hatimu ridho puas di pangeran Allah Allah ya ridho ya sejongkain anak yang ridho mana ki ridho sih fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jadi di dawe pangeran ya Tuhan nafsul mutmainnah terus dirji'i la rabbik radiyata mardiyah kamu kembali ke Allah posisi puas misalnya kita kok ya Allah kita apa cung ning dunia gedah jenengan Gusti gedah jenengan Gusti kita tahu melarat buatan Gusti mus pokoknya gedah jenengan pun segalanya bojomu ngamuan alhamdulillah Gusti
ekspresif, no, orang apa-apa ekspresif, bisa menumpahkan ke, emosinya. Berarti kita tahu diusir, buatnya diusir Gusti pindah omah. Sukoe sing apik lah, sukoe kabeh iku diganggep. Ya, ngono ya. Misale ngresiki masjid kok niate golek gaji lah. Eh apa tugasmu ning donya? Ngresiki baitul ka ya Rabbi. Lah niate piye nggih golek-golek Gusti. Jadi ridho iku puas napa? Tak warai kita di wali. Jumat terakhir kan dino istijabah. Jadi nisi Nabi Adam digawe yo kurang yang kok jam biru limos perapat lagi digawe. Nabi Adam digawe limos perapat. Jadi waktu ini mepet oh. Jadi meh maghrib. Nanti tu kamu mustajab enggak limos perapat. Nasi tu kamu kalau tu kamu ramati. Jadi malaikat tu ono protape. Dengan yang bingung wali rawali ku beda no. Tenang sing wali rata-rata jarang donga mergo sungkan mbek pangeran istikake imun. Wis rido. Ya, dadi rido iku puas, napa? Puas. Tak critani wali. Mun iki cerita hadis niki. Sayyidina Ali dadi wali iku diantarane sebab iku nak dalu wiridan. Wiridan iku ilmiah. Kula apal wiridane. Kena wali ya apal, nak ora wali ya ora apal. Kafani izzan antakuna li robban. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Ah, apa ini? Ayo lah, kok kapan? Maklar-maklar, guys. Ah, ngomong, dan setengahnya ngomong, no. Judulnya Rido. Saya kaji guyon, lagi serius, saya raih, waduh. Nak guyon, kayak dia alasan. Aduh, gue sebab nak ngaji guyon, malah ini rapaham aku. Padahal sini rapaham, ya. Ya, kula nu gadah wiridan-wiridan ilmiah sing dadekno wong dadi wali, wiridane ilmiah. Nek wong tareka kan wiridane suwi-suwi. Gua mboten suwi tapi luweh cepet dadi wali, tapi ilmiah. Kafani izzan antakuna li robban. Kula niku keren. Kafa nyukupi, maksudnya saya ini keren, sekeren-kerennya. Izzan saya sangat-sangat terhormat. Karena jadi Tuhan tuh engkau. Betapa nyesalnya saya misalnya yang Tuhan tuh Fir'aun, misalnya di pangeran terus di mumi ya repot. Atau di pangeran manusa. Napa? Ya lucu toh, misalnya didolani manusia yang jadi pangeran, cowok ngaku lemes berloro, jadi pangeran berloro barangnya ya repot kan. Ya aku jetin kan anak normal masih hukum nuriyama illa rasul kot kholas mingkob lihir rasul wa umuhu siddiqo dawe pangeran mukana yakulanit toa ya misalnya itu pangeran tuh cong tolong cong gak imangan aku lesu ya repot pangeran kok lesu pangeran itu ada kredit barangan ya repot. Tapi kita di pangeran sing ora ngono kabeh lahul asmaul husna walillahil matsalul a'la. Nani kafani izzan antakuna li robban. Cek bejane Gusti kula di pangeran njenengan ya ora kapundhut, ora bakal rusak. Lho betapa hinanya kita duwe zat sing kita sembah ternyata enggak mutu. Kan yo tersiksa kita no. Terus wa kafani fakhron an aku nalaka abdan. Nggih kula nggih bejo kok kawulane jenengan. Misale kula kawulane manusa kaya apa inane? Padha calon mati ini, padha calon kerene. Diperbu dak. Ya misale kowe gua ka maco ngene dikongkon wong setruk mok perkara kalah ora di dhuwit ngono. Gara-gara kere kowe maco ngene kalah mbek wong sing wis ora iso mlaku ning kursi roda. Wis sino-sino. Mana sing seneng tau dadi kawulan kowe lho kondang ben ngopi-ngopi ben ngalor gitu gak di majikan ora wani mulai gak apa-apa. Ngaji terus gak wani mulai kowe ngaji Jumat iki laris kan akeh wong ora wani mulai ngaji. Geleng-geleng kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan ini wiridane Sayyidina. Jadi banyak, sebetulnya banyak orang itu jadi wali itu bukan karena wiridan-wiridan sing dibayangno tiang toreko atau tiang tasawuf atau tiang-tiang sing soleh ini tidak seperti itu, tidak semuanya seperti itu. Ada wiridan-wiridan yang bentuknya itu ilmiah, no? Wiridan-wiridan yang bentuknya ilmiah. Aku itu pangeran sehingga langit bumi sing kada wa kada lah. Ya aku itu pangeran sehingga langit bumi sing menciptakan langit sehingga wiudan sak terusnya. Amman khalaqas samawati wal arda terus
wa anzarakum minas samai ma terus fa ambas nabi hadaiko terus maka nalakum antum bitu sajarah terus wis asinge langit bumi ku aku kabeh ku aku terus Allah takok a ilahuma Allah. Lalu dengan reputasi saya seperti ini, apa kemudian kamu masih berkeyakinan ada Tuhan selain saya? Kata Allah, a'ilahum. Terus Allah duka, balhum kaumu ya'dilun, dasar bintu. Menstarakan sesuatu yang tidak setara. Ya'dilun itu Allah yang punya reputasi khalaqas samawati wal ardha, kamu samakan dengan manusia sing lahire sing bumi. Lahire ono taune. Lahire ono dan disejarahkan di bumi ini, di negara ini. Berarti ambek bumine di sini. Sik bumi ini terus lahir-lahir tangi dadi pangeran. Yo kan ora kepenak di pangeran niku kan. Wong kowe ndek dibutane bingung. Ora tau mondok, ora tau apa bareng tobat anyaran dadi ustaz kowe bingung. Lho kok dadi pangeran? Maksudnya wong kowe misale di kiai ini kiai iki dibutan gelem to. Gak gelem kan? Masuk kowe dhewe yo ngene iki kan. Lho ora Kang Ali lumayan kan. Dibenom kok mondok terus diangkat terus. Ketika Allah Ta'ala, ini cerita-cerita wali ilmu. Di sini tabarruk Sunan Kudus itu gelari wali ilmu. Ini putune ya mpok. Ya ada yang jelas, ada yang ora jelas. Wong akeh no. Iku ketika ngendikan ilmu, tad'unani li akfura billah wa usyrika bih ma laisa li bihi ilmun. Niku termasuk ayat sing kula pigura teng omah kula, teng kamar kula wonten pigura itu. Allah Ta'ala kalau menafikan suatu yang mungkar, yang enggak benar itu istilahkan malik salibi ilmun. Masa kamu mengajak saya tad'unani li akfura billah untuk mengingkari Allah wa usyrika bih dan kamu mengajak saya untuk beranggapan bahwa selain Allah itu ada kekuatan besar selain Allah. Syirik itu menganggap ada kekuatan besar selain cara nabi-nabi malik salibi ilmu itu juga ilmiah plus menstarakan Allah itu tidak ilmiah. Jadi sing mulai ilang kau wong soleh zaman akhir ora seneng ilmu, wiritan aja. Wis ngono takok iku kasiate. Amit amit tenan. Yes. Mojo iki pakete ngene, nek mojo iki pakete ngene. Kaya tuku pulsa ya, mesti iki nggo iki. Yes, matekno wong. Ora ana nabi-nabi dhisik niku ora ana. Nabi-nabi dhisik iku kalau ngafatkan kalimat thayyibah iku ilmiah, mulane darani sirik iku malisali bihi ilmun. La ilaha illallah ya padha. Enggak ada kalimat yang boleh mendahului kalimat thayyibah kecuali kata ilmu. Fa'lam annahu ora ana ning Quran. Ini baca sekian ribu kali, ini baca sekian enggak ada. Yang pertama harus fa'lam dengan ilmiah. Bacalah dengan bukan jumlahnya. Tapi napa? Ilmiah. Kamu tahu la ilaha illallah itu kepastian secara ilmiah. Lha umpama ngongkon jumlah fatakarrar utawa fakarrirha. Lah kok iso bahasa Arab lah. Ora bakas jumlah pengiran bakas ilmu fa'lam no? Saya ora waca ping 10.000 insyaallah urip kepen. Piye? Ora jelas mandine kesel karuan. Cara kula sampean oleh nentang mboten napa. Kualet. Lha sing dawuh pengiran mboten kula fa'lam iku. Nah cara mengilmiahkan gimana? Jadi cara mengilmiahkan itu la ilaha itu nafiyun, menafikan semua Tuhan atau yang dianggap Tuhan. Dan mengisbatkan, menetapkan hanya satu Tuhan yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Caranya gimana? Caranya itu ilah itu dianggap yang maujud. Semua yang maujud itu adalah tidak Tuhan. Kecuali maujud awal yaitu Allah. Fa'lam annahu la ilaha. Allah tidak cerita tentang pengulangan, tentang jumlah, tentang ribuan cara baca. Sing diceritakno nomor satu itu il. Tak kampanye nih, kena dene ra percaya kebangetan. Ketika Allah cerita orang-orang yang akhirnya tahu kebenaran, Allah mujinya apa? Fa'alimu annal haqqa lillah. Fa'alimu annal haqqa lillah. Mereka menjadi tahu annal haqqa bahwa yang hak sebenarnya itu hanya milik ketika Nabi Uzair ngalami sekian pengalaman. Nate mati atau turu 100 tahun ngerti beberapa kejadian sing aneh fangzur ila himarika sak terusi ila to amika terus sak terusi nggih kan fangzur ila to amika ila himarika sak terusi ketika makanan-makanan itu tidak basi dan
tulang belulang yang sudah berwarna itu menjadi khimar lagi, menjadi hewan lagi. Awakalladhi marra ala qaryati wa hiya khawiyatun ala urusya qala anna yuhi hadillahu ba'da mautiha fa amatahu wa mi'ata amin thumma ba'sa sa'terusnya. Kesimpulannya apa? Falamma tabayyana lahu qala a'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir. Semua itu hanya mengajarkan satu hal, yaitu a'lamu, saya menjadi tahu. Nang kula nu susah zaman akhir, wong wong saleh iku seneng wiridan. Aku ngaji rapati seneng. Mergo ana pakete no. Enak maca iki untuk iki, enak maca iki. Sale dudu maca iki. Engko anak perawan tuwa maca iki enak kere. Ono. Tekan nyaur utang kan wajib. Iku ora kok bakas wajib e, maca iki kok iso nyaur. Matekno. Lho tekan ngaji padha ora gelem sinau, takok donga kefutuh. Ora tau sinau kok ijazah ilmu laduni laduni mbahmu. Wong nabi sing nabi mau ngendikan innamal ilmu bitalum, ben ngalim yo. Sinau malah njuk ijazah. Oh, geblek sinau. Lah aku wis kiai wis sinau. Aku wis kiai kondang wis sinau. Mergo iso lah, kowe mergo iso ya sinau. Kula ge sering dibantah wong. Lah jiran sinau mergo iso. Lah aku mergo iso ra sinau. Patene wong. Kita ya bener. Lah wis sinau piye? Ki misale sinau piye? Wis dadi misale sinau piye? Bingung kan? Ya, bicara ke sinau piye? Sing bingung kitabe ta kowe ini. Ono kitabe lah ya malah bingung. Dapakno ae opo kowe ini? Jadi sebetulnya kampanye Quran itu satu itu ilmu. Wis salat nomor loro, sementing ilmu. Pertama kewajibane manusa iku salat ta ma'rifatullah. Ma'rifatullah ilmu. Karo aku mbek aku sinau tenanan, warai wis tak hitung. Kowe mangan, pertama golek warak tak ilmu. Ilmu sik. Kamu kenapa berani makan nasi itu? Ada kepastian itu tidak beracun. Yang menjadikan kamu berani makan karena kamu tahu itu tidak bahaya. Lesu nomor loro. Kue lesulah nak ikut racun, nak kue untal. Pokoknya yang bahaya. Lagi-lagi yang pertama itu, kue nganti ngaji ini ki di bangun rumah damu ibu cucu. Ilmu sing gerak loh kue. Kue ngerti nak neng omah itu gue bal-balan. Akhirnya mutus no. Pem, ilmu yang gerakan. Utawa golek fadile ilmu dosamu sepuro suweneng. Akhirnya berangkat ngaji, sadar dosane sak gunung-gunung. Terus ana fasilitas nak tekan majelis ngaji. Terus sepuro berangkat. Berarti fungsine gak digo bal-balan. Dosa di sepuro. Lah anak entuk ilmu ora penting, ketoke ora entuk yo kaya kadang entuk kadang orang jenenge golek-golek. Tapi nomor siji gak digo bal-balan. Lah iki sorean kan wayahe kon nyapu kena. Wae kok kedusi anakmu wae. Wae opo nek amene digebal opo em kon opo nek amene. Opo dak opo dak. Kedusi anak terus opo nek. Bisa isa shock. Kok terus dong aku iki. Lebokno pitik. Lebokno pitik. Ya Allah, jenengan sepuro Gusti iki umat. Ngaji penak ya. Top. Ngepel ya. Aduh, wis wae ngaji, wae anggere wae wis ngaji. Yang gerakkan juga ilmu. Nah, kemudian banyak orang soleh yang mulai rasa seneng ilmu. Mulane ulama kados Imam Ghazali sore sing damuk iku sering soleh-soleh. Soleh yo, ya tapi ngaji perkara ini aku mengangkel soleh orang ngaji aku nak kenapa jadi khawarit gitu kan jadi khawarit itu soleh tapi rasa seneng ngaji ya malah namanya ngapir no uang ya perkara ya umpama dia seneng ngaji teori mengkafirkan itu jelas salah logikanya gampang Rasulullah jadi nabi aku kepengen ngislam no uang kafir apa ngafir no uang islam bisa gak jawab ya jujur lah iya nabi wae jadi nabi gue kepengen ngislam no sing nah saya ini bisa islam apa di iku nak nganggu ilmu selesai kan selesai gue rasa dalil-dalilan gue sangat anut logika iku dong lo
buangku ning ngaji ya ini ono radong teng. Ya engko jam 5 seperempat tuh. Aku ya kudu tenanan, aku rapati tenanan semanti. Tapi nak sing biasa tuku bal-balan bojo ya termasuk donga mandi ya. Donga mandi ya. Wong sing tuku bal-balan bojo. Kere sing madlum tapi jarang. Jarang kere madlum ku jarang. Gue bal-balan sih sering, mau nganang, maco-maco, nang ngebal. Masya Allah. Ya, jadi kan apa yang jadi wali, itu di keputusan ilmiah tentang Allah. Itu Allah, kafani izan, antakuna li robban, wa kafani fakhron, an akuna laka abd. Lah, wong nak wis muni, itu wis radiyallahu anhum wa radu anhum. Dia ini puas, di pinggiran Allah itu puas. Ning dunia ya diurus Allah, ning akhirat ya diurus Allah. Mati ya posisine ya aja Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Dadi radiyatan puas. Puas kula Gusti di pangeran jenengan. Ya ene ya ono bumine jenengan tak nggo ora tau bayar sewa. Ya ene ya ono kula pencilakan teng bumine jenengan ya ora terus dipangan bumi. Ora terus koyo sapa Korun. Barang mati nggih keren Gusti, jek ono makan-makan pas kula mati. Kurang apane sing dosa kula, sak tangga-tangga malah njalukno sepuro, kurang apane keren gak mati. Mati sing manyak mangkelno iku sitok, kowe mati bojomu ranake wisin. Adik kanca marat mau mati tak takoki. Kenapa kowe mau mati? Wedi Gus, nek bojoku ora nangis. Wisin lho. Dat kowe mati bojomu ora nangis isin. Isin gak? Dan kita misalnya mati, bujuk murah nangis isin. Isin. Terus kalau di koncone, uripe loro tak tako, ilah kok gak minggat? Wadih agak digolein. Elek-elek wong minggat itu gak isen, isen harus mengingat kan golek caper harus diperhatikan, tak boleh. Ya, pokoknya sing rido be Allah Taala ke warai ya cara ada wakafani izan antaku nali robban wakafani fakhron an aku nala kab. Dan itu awal awalnya apa? Yang penting artinya ku, kue di pangeran Allah itu membanggakan. Wong kowe iso ngidolakno presiden, kiai top iso ngidolakno wong sugih, padahal semuanya berakhir. Masa ora iso ngidolakno Allah, sing ma indakum yanfadu wa ma indawahi. Lane Quran tu ketika cerita Allah mesti gak berakhir. Kau terus banggakno, misale huwa alladzi la ilaha illahu aliyul ghaibi wa syahadah wa rahmanur rahim wa huwa alladzi la ilaha illahu al-malikul quddusus salamun minal muhaiminul azizil jabbarun taqabbal utuh. Nyaman. Nyifati Allah ku nyaman. Mulane anggere nyifati Allah ora ana akhire. Mergo ditutup sing padha karo ora penutup. Yaiku yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Asal ije alam iku kabeh hakikate iku maca napa? Wis ngandel kulo, wis nyaman. Mulane terus Allah ora iso diredak sekno. Terus ana tareka-tareka sing mengganti semua dengan dhamir iku hu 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 iku jenenge dhamir apa? Itu disebut fa usyribat makna dhamiris sani. Ana nek ape mati sok ben niku kon muni apa? Allah Allah ta hu hu. Ana sing daerah mergo lafadz Allah lafadz paling aneh ning dunia. Dibuak iku tetep ora ilang maknane iku masyhur. Nek dene kira krungu ya mergo ora wali. Lafadz Allah lafadz paling aneh ning dunia. Dibuak tetep ana makna. Allah cek buak alife. Lillah. Mbok buak lame lah. Mbok buak alam ini jadi hu. Jadi semuanya itu tetap duwe makna. Ya Allah buak alif. Wong mesti maca lillah. Mbok buak alam neh. Mbok buak neh jadi hu. Ana ning Islam taufik wis pokoke urip ku lahu wa ilaihi wa fihi pokoke urip ku yo sadar ke ku minhu asal usulem kowe digawe Allah. Wani urip yo demi Allah. Kue wanita sarap ya fihi ing dalam kepentingan agama nih Allah. Besok mben ya yakin ilahi mok maring Allah. Suma ila rabbikum marjiukum. Nah, iku nak wis ngene iku lagi dha qotul iman. Iman ku koyo kepenak.
ane tak manani tukma iku ora kok rasa, terus kok rasa kepenak. Mergo sebagian riwayat redaksine zaqa halawatal iman, salasun mangkun nafihi wajada halawatal iman. Apa salasun mangkun nafihi wajada halawatal. Dadi cara imanem kados kula, urip wis kepenak. Wes ah, jagomu kalalah wis seneng ae. Dadine wong ning donya ora kanggo lah wis seneng ae. Soale urip wis penak napa? Serah jadi ketua RT lah seneng. Tapi aja terus seneng utang akeh lah kebenar ora enak. Utang akeh ora kebenar tak jamin. Kok ganggu aku. Tapi ora kebenar nek utange akeh ra di pangeran tek malas. Yo da kok ngicipi kebenak tuk mal iman ing rasane iman sapa man radhiya billahi robba bil islami dina bi Muhammadin. Nak kanjeng Nabi saya kita terang. Nabi juga sama. Kowe misale di tokoh nyuwun sewu korupsi utawa salah utawa di masa lalu yang buruk kan enggak membanggakan apa? Tapi kowe di tokoh sing asmane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang sebelum jadi nabi ya sudah maksum, tidak pernah salah. Paham nggih? Lam yatadannas qabla nubuwah wa ba'da. Orang yang enggak pernah salah sebelum nabi dan setelahnya. Dan beliau selalu yang terbaik, baik segi perilaku, nasab, komunitas. Dan di daerah terbaik itu dekat Baitullah Ka'bah. Nah, misalnya kita di Nabi itu mau coba ribet. Terus nerangno Ka'bah bareng takoki, Ka'bah napa Nabi? Mbah aku dhewe rono ya yo repot. Ayo repot kok. Napa? Dadi syaratte Nabi ku selain gak tahu salah kudu dekat Baitullah. Paham ya? Nah, misalnya Nabi itu aku terus misalnya mau coba ya repot. Nerangno Ka'bah bareng takoki. Ka'bah niku nggih napa? Mbah aku dhewe ngrono kan yo repot. Dadi duwe nabi-nabi Muhammad ku kepenak. Kita mengimani, menghormati orang yang memang harus kita karena ndak pernah salah. Orientasinya juga kebaikan. Wong dilatih sujud ning Allah. Lah misale kene nabi terus dilatih sujud ning berhala lucu tuh. Kon ninggal donya ora sepenak sira duwe kon ninggal kan iso kepenak. Pokoknya kepenak. Melainkan ulama sing darani wong Islam kurang apa nih? Dia nabi yang memang semuanya standar. Melainkan Allah Ta'ala ngendikan sebuti tentang nabi amlam ya'rifu rasulahum fahum lahu mungkirun. Apa kira kenal rasul sing tak utus? Dia hidup di antara kamu. Ini cerita dulu ya, masih dia belum beliau. Dia hidup di antara kamu. Ini Allah ceritanya wong kafir-kafir. Muhammad itu mbok dustakno apane? Kan kalian sendiri yang memberi gelar Al-Amin. Muhammad juga bukan orang lain. Kamu tahu bapaknya siapa, mbahnya siapa. Kamu tahu masa lalunya, cara pandangnya, orientasinya. Masalahnya apa kamu dengan Muhammad? Am lam ya'rifu Rasulullah. Kecuali Allah ngutus Rasul sing koyok kue kan bingung no. Bojone wis ora ngandel. Bojone wis ora roh apike. Iku kan yo bingung. Anak ame lara prestasinya. Lihat aku anak anakmu, ngidol anak bapakmu, bagus bapak. Mesti jawab bagus bapak. Lucu kan, lu anak anakmu deh. Iku gak ngefan kue. Eh, bojomu tak koi, ngefan sobo ya. Ini wayu lucu ya Allah. Bojomu itu rabaga anakmu yo. Jadi kue ku ditompo sebagai makhluk takdir. Jajah lu kerep ngono iku mbok terusno iku lah opo. Ya tapi pangeran kuwasa ngono iku ya urip. Dadi wis beja-bejane wong iku sing nabekno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh iku kabeh. Sampeyan tak critani iki ra nyinggung kowe tapi fakta. Bojomu gak bangga to kowe. Bandingno garwane Nabi Sayyidah Khadijah. Sayyidah itu kaya raya. Terus pembaca Taurat, membaca Injil, senengane maca kitab-kitab samawi. Terus dia ngerti betul suatu saat itu ada nabi akhir zaman. Terus alamate ngene. Mendung yo rodok kacau, mendung-mendung. Tudilluhul qamama. Sebab nabi ku nak liwat ning padang pasir di iupi mendung awan. Lha iku ngiupine ku mau pasak nabi. Ya semume wong di iupi ya 4 meter persegi. Ora kok nabi pas liwat padang pasir mendung kabeh kok dianggap ora demi nabi. Jadi mau pas di atas kepala nih. Lah nak kabeh kena kabeh aku nabi ribet kan. Terus walhasil Khadijah itu orang kaya kepengen ngerti apa yang beliau baca itu nyata.
terus ngutus jenenge Maisarah. Maisarah ku jeneng lanang. Ngono nang kowe muni Nabi di daerah Maisarah ora penak di daerah anu ngawur. Maisarah jeneng lanang kok mbok anggap. Anak Jawa itu. Ya Jawa itu lah, tapi terus ke bayangno di daerah anu Maisarah kok kacau, fakie kacau. Ngu tekelek jek. Soalnya gue bener imbas ya. Maisarah gue jeneng apa? Jeneng Arab gue biasa. Ono takai tanang. Ya sing rasa. Maisarah, Hamzah, Tolha, Usama, Muawiyah. Oke lah. Tapi nak ning Jawa nggak ono takai gue. Ribet so. Warang Maisarah di kongkon sesuai at iku. Yes pokoknya sing sesuai yang dibaca. Intinya Khadijah buang gak degar wa Kanjeng Nabi. Pol banggan. Urip keseharian yo ora ro salah. Ngwanteng ora ro salah. Sumpeng. Wis saiki bojomu ngono gak. Yes. Musuhe iku yo seneng Nabi. Nabi nganti terlambat hijrah di antara sebabe wong-wong kafir Quraisy titip harta ning Nabi. Saking percayane. Padahal mereka zaman itu masih kafir. Nanti gerai al-amin yang bisa dipercaya. Lho kowe bojomu titip warisan ini kowe gak ngantuk. Jajal diri sertifikat, pindah kelas. Arah sekolah lho. Ayo bojomu tahu gak titip BPKB mobile ning kowe. Sing donya awake bojomu maksudnya. Gak kan? Ono sing dititipi bojone dhuwit 1 juta ya ngaco. Nak ra dada lho. Dadi nak angel-angele wong dipercaya bojo ora gampang lek dipercaya bojo. Bojomu ngandel ora. Wong tau ora kan. Bojomu. Blas, bojomu dad. Blas. Kadang percaya. Iya ya lumayan. Khadijah. Dadi lah nabi dadi nabi ku komunitasnya sehat asal usule. Orang terdekat ora ora salah. Buka tak critani ben kita tambah seneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisyah ku ayu, bojo paling enom ayu Aisyah. Lho ngene ku ditinggal tahajud, kok bojo elek ora tau tahajud. Amin mandi junub bojo elek. Aisyah ku kenangane. Lha iki crita tenan, ku bojo kok kandhani kok ora. Kulo kiye-kiye tenan ora kaleng-kaleng. Sayyidah Aisyah ku ayu, kenangane ku nak dalu didhawuhi Nabi, "Dzarini ata'abbadu li rabbi." Ku lu apal. "Dzarini ata'abbadu li rabbi." Jek aku baro, aku tak nyembah pangeran. Aisyah saking mangkel turu malang ning ngarepe Nabi. Enak menawa diperhatekno. Tetep ditinggal salat. Ning bojomu gendut elek. Jadi us penyen beda Nabi ku beda. Yo tau krungu ta crito iku? Lah yo yo tiru lah sekali-kali. Nah ono sing iso godhang takek dhuwit dan nah iso. Tapi ayu lho yo. Lah nek elek digawe tahajud tak akeh to gak. Ditinggal ngaji terus. Ditinggal ngaji. Lo ngaji rawan dalu becek-becek. Oh. Oh, nak dino agak tunggal ya. Mbanyen ning omah malah kon ngepel bisa ngene. Iku wae opo ngepel opo ya? Apa ae? Bael saya bisa. Disiana. Mbah. Gue udah lorong ini. Rasul Afif kok persis aku. Kulo nak ndelok sirah, kulo gak ada kitab sirah kata. Kitab Al-Kamil. Terus kowe kata lah, orang ana duwe guys, kowe ora usah. Maca Nabi ku wong kok ngono. Jadi Nabi ku jadi beda. Jadi akhirnya Sayyidah Aisyah, Sayyidah Zainab kenangane wiridan sing diwaca Nabi dalu-dalu. Cecil kenangane bojoku, cara tak takoki. Ya opo? Oh, nak dalu ngorok ku sing. Akhirnya kulo kan sering maca Bukhari. Wiridan salat tahajud Nabi ketara nak Nabi. Allahumma anta nurus samawati wal ardi anta qayyumus samawati wal ardi. Iku garwane sing riwayat. Bojomu ora ngarah di riwayat ngono kok kowe. Anta baha.
gak ngarah. Lah yo bojo umume wong nyun sawu sing ora eleke wong rak bojo. Nabi garwane wae ora eleke. Sayyidah Aisyah kenangane aku nganti turu ning ngarepe dibaros. Tak baron. Nabi nak sujud sikilku tak tekuk, menek sing ngadeg tak slonjero. Bojomu tau ngono. Kowe tau ngono, ora ngarep. Bojone. Bojone eleke menjulep kira-kira. Mengenai kulo nu termasuk ulama sing jarang dalil al ulama warasatul anbiya. Nak dikongkon niru malah nyoro kowe. Biasa wae ora usah dalil sing dhuwur-dhuwur. Sing saged niru nabi ulama aloro kowe arang-arang iso. Biasa wae no. Pokoke Islam. Salat is fardhu, wis ora usah abot-abot to. Ngaji pokoke nggo kitab ras paham blas pokoke. Lumayan kan ngelarisi bakul timbang ora paham ora go kitab malah medit to gowo ora paham lah gowo keren apa aja gowo lempiran sing gedhi misale sitok go loro macam apa macam bari ku takok bibet ruang tamu aja takok jero kamar jadi Allah nak ngelem nabi ini ku dilepas ning pasar nggih dilepas dikon ngecek mulane istilah amlam ya'rifu rasulahum kurang apa nih rasul yang saya kirim itu rasul yang kalian kenal kalian tahu hidupnya kayak apa cara pandang kayak apa orientasinya kayak nabi nu saking mangkele mangkel saya mangkel ning wong kures mergo nyembah watu nyembah lata uzza ubat niku kada ya tarodda anil jabal timbang nunggoni kue ini kaya aduk mati ya. Saking tersiksanya ada waktu kok disembah urip kok ngono mari mati ini maksudnya cara jawa sampai Allah yang saat ini redaksinya fala Allah kabahi'un nafsa bahi mana ini muhlik Muhammad jangan sampai kamu merusak diri kamu sendiri hanya karena kamu itu gak bener orang usah buat rewangi ngono saking pedulinya nabi jadi kayak kue lah nusang jembalik gorek duit ini gue. Nabi orang ngono demi Islam demi tauhid itu sampai Allah sing sakake fala allaka bakhiun nafs. Dadi umat yang ngerti tenan bahwa orientasi seorang Muhammad itu hanya ingin wong nyembah Allah meneh. Wis ngono tok. Akhire sesuk iku dicajek dongan. Sakake sing do masuk Islam. Dadi nabi bojone yo ngakoni kancane ngakoni wong kafir yang ngakoni. Lah kuwe bojomu yo orang. Yo nek arep cecek iki bojomu takoki. Kon takoi, gue ngefan Gus Bawo pun ngefan aku, terus dijawab. Buat ini buat niat sombong, cek senyata rasa bayang nong liyo, terus takon. Jelas, dia butuh kok ngono biasa. Lah asli lu busine kowe kan tersinggung. Tersinggung. Asli. Kulo nu sering diparani iki ya. Untung jenengan Gus, gak nu tak piso ibu. Lah kene apa? Nak bojoku pe turu iku nyetel jenengan. Oh aku ora tau dirungono. Lah ngono iku bojoku ayo Gus elek ora tak eman. Oh cangkemmu. Lah ngefan kowe di fan yo apane. Elek mus balak. Elek raine, elek rezekine. Lho nek elek raine tok ora apa-apa, dak elek rezekine. Elek raine elek rezekine. Oh. Ngono nang di rumah saya betul tak. Tetu. Angger tak kok. Wis rido le. Para kelas. Ya, pokoknya saiki sementing laqatu mal iman man radhiya billahi robba fil islami dina fi muhammadin. Iya. Lha iku hebate iki Jawa terus dilatih nak esuk pujian piye radhiyatu billahi robba fil islami dina wa fi muhammadin nabiyya wa rasula. Dadi kiai-kiai Jawa iku wis pirsa banget apa sing dikersakno nabi. Terus ben hafal timbang kon maca muslim ya ora iso saiki digaekno puji ya. Pujian. Nanti gak ada pujian itu hukumi bid'ah bar orang kabeh dilatih-latih tenan dadi wong ngapik malah saya dihukumi bid'ah bar
Siti Fatimah binti Rasul maksudnya dilatih ben kenal keluargane Nabi ben gampang apal tigo pujian bareng latihan apik ngapal keluargane Nabi malah dihukumi embom dunyo lakuan kok ngono sembah-sembah babu syu'abil iman tiba menerangno pira-pira cabang iman. Kowe ngaji rungono tenan, kok kowe terus mirip sapa kok ketara. Sedurungna kok ki ngerti, istam apa sing gampang dilakoni, sing ora gampang ya wis, wae sing penting ana dilakoni. Kaya al-maisur la yaskutu fil ma'sur. Haddatsana Ubaidu bin Sa'id wa Abdul Muhammad qala haddatsana Abu Amir al-Qati haddatsana Sulaiman bin Bilal an Abdillah bin Dinar Abi Shalih Abi Hurairah Ali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qal al-imanu bid'un wa sab'una syu'batan. Al-imanu iman bid'un ngono sakmene. Bid'un wangka ya kira-kira 3 sampai sakmene. Wa sab'una syu'batan. Ya sakmene nganti 70. Ya jadi bid'un itu kisaran angka antara 3 sampai 9. Ya, berarti ya 73 atau 79. Wal haya utai rasa isin syu'batun iku bagian minal iman sing. Mergo wong nak dirasa isin ku kepenak. Misalnya gue isin gak anak bojomu nganti utang-utang tonggo kan isin kan mana kalau nanti disambati wong kisah nyata gus kalau nunggu mangkel bojo kulo seneng aja jalur duit kulo gede-gede pertama mangkel marine tak kandani kulo ya waktu jalur tangga ulma mana ampun deh gus jalur sopor aja lo gue jalur dah ya butuh diisin ono nes yang lapor gede itu bojo kulo dulu seneng aja ngamuk ikulo ya waktu ngamuk tangga mu jadi capek tuh sih jamu iku lah ngamu itu gak malah ya kan jaga pilente kan jadi dunia anggap normal wae ya pak hari bujumu ngamuk kue alhamdulillah deh kok ngamuk terus dia mau kok malah ngon jadi bang ngamu i kasus kan misalnya banting piring alhamdulillah biro-biro banting anak piring regani biro emang ya, bisa sok naik ben mari, kayak ada piring cadangan apa? Ya plastik atau cadangan orang gelap ya plastik, gak seru apa? Seng, seng silahkan habiskan kira-kira malah ngamuk sama malah tobat kira-kira gak ada piring wakil terus silahkan habiskan kira-kira ngamuk sama malah tobat area pembandingan piring apa dikai kayak model area smoking smoking area apa iki dikai nonggon khusus piring area piring ya jadi wong kudu duwe isin ngono isin kepenak bojo ben ngamuk-ngamuk dhewe ora usah ngamuk tong kanggo isin di sini wong njaluk duwe njaluk bojone dhewe wong liya malah supaya walhaya ngaji yo ngono ngaji wong Islam yo ngaji ben ketara golek ilmu. Golek dunya ora to golek. Ilmu iki jenenge duwe isin napa? Wal haya utai rasa isin usuk batun minal iman. Terus qala Rasulullah to budi kang. Hadatsana Zuhair bin Harb hadatsana Jari an Suhail an Abdillah bin Dinan fi salat Nabi ra qala Rasulullah al iman fitun wasabuna au fitun wasituna syubah fa afdaluha mengko te dhuwur-dhuwure iman iku qaulul la ilaha illallah. Di nomor siji tentu kesaksian nak pangeran namun Allah Subhanahu wa atnahu tendek-dek iman atau ndek-ndek subah atau situna wau iku imatatul adza ngilangi rasa ngilangi loro anit torik saking dalan salah ono beling to neri sing rawan ganggu Islam dibu wah dadi kamane perilaku bersih perilaku safety perilaku sing dadekno wong liya aman iku bagian dari iman wal haya subatun minal iman. Hadatsana Abu Bakar, ya kowe milih ndi? Milih kaula ila bos biasa tahlil. Imatatul adza wis. Saiki ana dinas kebersihan. Isen ya sedhi rasa. Isen. Ya kowe kelambenan berarti di isen lumayan kan? Lumayan. Buka aurat berarti duwe napa? Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Amr bin Aqid wa Zaid bin Harb qala hadatsana Sufyan bin Yani Zuri an Salim an bisama Nabi rajulan krungu sapa abuhu rajulan sami anna rajulan lanang yaitu kang nasihati sapa rajul aku ing dulu rajul haya ing dalam isin faqal al haya minal iman. Jadi nabi ku krungu tiyang ngandani kancane wong kudu diisin wong kudu diisin terus nabi nambahi mergo haya kabeh iku minal iman.
Pancen sing nyelamet to dunyo yo rasa isin. Sale nyun sewu kenal lagi anyar utang yo isin. Njuk tulung yo isin. Wedi nak ganggu kanca. Sale utang kanca, kanca yo keluarga. Tapi ngundang kanca saenake yo duwe keluarga kan duwe isin. Isin bisa mengawal peradaban, bisa ngawal. Sale ngeten nggih, sing kula alami mon. Kula nu kan jare wong akeh ya, yo kiye tenan maksud e. Kula ngundang jenengan misalnya Kangkang yo mikir. Engko misale ngundang Iim nang wae kon ngepel bojone, kan ya repot. Ngundang Sadat wae-wae digobal-balan, kan ya ora. Yo isin kan bojone kan yo kepentingan memperbudak. Maksudnya kan yo sakake. Ning omah diperbudak bojone itu tekan diundang kiai diperbudak bisa. Jae pelo masjidku, kan yo sakake. Jadi budak dua kali. Lah aku duwe rasa isin kan, eh jeng ngene mangan-mangan. Kowe nang omah mesti diperbudak ngene-ngene. Lah iku yo rasa isin. Kiai ini berarti cek di rasa. Lho kula ngaji guyon yo baru kaya nasihati bapak. Hak wong Islam ning omah wedi bojo, wedi utang macam-macam. Lho nggon ngaji cek udek non rokok, wedi ping pindho. Dadi kula guyon amten mboten sahuan. Rai-rai bingung ini kan harus bingung permanen toh. Mosok pas ngaji yo. Wis janjeni swarga, nyatane yo do nampa kan. Alhamdulillah. Lah misale ke ngaji ini ancam neraka. Wes tuntas kok. Utek sing ngriwit. Wae wong kudu dirasa napa? Sing nyelametno peradaban kuwi isih. Kowe dhe anak cilik cili nganti mergawe ning nyuwun sewu ning pasar ngamen. Sing mari tidak itu kita lakukan mergo dhe rasa malu sak asih orang bapak. Anakku cilik cilik kok golek-golek duit. Lagi-lagi isen, nafsu itu gawe rumus pokoke isen. Solusinya umat Islam, solusinya peradaban ya duwe. Padha misale nyuwun sewu kaya ngene iki ape pemilu pilpres. Ngelek-ngelek yo isen niku calon pemimpinmu kok mbok elek. Berarti sampeyan nak dadi kaya malah isen. Lah opo mbok elek-elek. Nara seneng ya rasa pilih, seneng ya wes tapi rasa elek-elek. Elek-elek kok ada di presiden kira isin. Ngaruh dene ndek watak kok ngelek-ngelek. Susah ya opo sih kusnudon ngelembong sekali-kali. Kowe dene elek ya ora siap. Yo sing iso nyelametno yo isin. Pokoke isin iku penak lah. Napa? Isin iku apa? Minal iman. Oh, dari Nabi ngandani iman kok apa wong ku dirasa isin. Hadatsan Abdul Muhammad hadatsan Abdul Razak khabarana Ammar an-Nizuri bada istaqal marra rajul min al-Ansar marra liwatan sapa nabi bi rajulin ketemu kelan wong lanang min al-Ansar ya ibni kang nasihati sapa rajul akhau ing dulure rajul e fil haya faqal al-haya'u minal iman hadatsan Muhammad bin Sana Muhammad bin Sarwala bin Sana qala hadatsan Muhammad Ja'far hadatsan Syu'bah an qala taqal sami itu anna siwa anna sami itu abas siwar yuhaddisu anna sama Imran bin Husain yuhaddisu anna nabi anna qala al-haya' la ya'ti illa bi khairin Al-haya uti rasa isin kulayati ora teko apa haya illa tuhering kecuali nggawa keapian. Kan yang menggerakkan semua itu juga isin. Misalnya kita tamu, isin nak rajugoi kopi. Nanti tamunya juga malu wayahe digobal-balan kok ditamoni. Jadi pokoknya walhasil lu yang ngatur semua iku yo isin apa? Jadi yang ngatur semua. Mulane kula termasuk kiai sing jarang dolan nggone wong. Kula nanti debat Mbak, ya kula nanti debat Mbak Gus. Sitok seneng silaturahim, sitok kula nu seneng ora. Kula nu seneng ya pas ngaji ngene. Mulane kula suwan kula ya pas ngaji. Nara ngaji sitok-sitok. Tok ben wayah tapi bojone oleh. Wah ya akhir, jalukane wis angel. Aneh-aneh. Sitok njuk sugih tanpa kerja. Aneh-aneh jalukane. Sing sitok njuk sugih kurang sugih. Ruwet-ruwet. Nak partai politik malah jaluk menang ya. Gak tahu jaluk kalah. Walhasil itu mertamu. Mertamu riyen cerita riyen iki. Tapi nyata. Bar kula nuwun sebul bete ilang. Jebule bedak pitik kepen hormat nyembelan pitik. Ngopi pitik kan buwul kan golek pasangane pore kamu mulai awan-awan. Sak jam balik ora nyekel pitik ngos-ngosan. Nah sekarang pertanyaannya, jenis mertamu kayak itu ngel-ngel lo apa nyeneng? Nah itu kan yang menyelamatkan juga rasa isin. Jadi yang duwe omah iku gak nyugo isin, diruangi golek pitik sing ecek mau golek pasangane kok. Jadi isin itu bisa Anda kelola untuk apapun.
paham ya? Semuanya senyap nih. Semuanya pangeran nggak ukuran silaturahim gampang. La tadkhulu buyutan ghairu buyutikum hatta tastani. Ukurannya itu sehingga kamu merasa nyaman. Merasa nyaman itu yang buat dolani seneng. Misalnya gue gue duit sak miliar. Gue sah. Wong sing buat dolani turu buat gugah itu gak ngamuk. Tapi gue dolan apa utang. Gue akrab pas gue langit itu tetap dianggap problem. Wong apa utang. Gue dolan yang musomlah. Hei musuh kuren ini tak kayak duit 100 juta. Iku sing ngelola iku ya isen, ukur-ukur dhewe lah, pokoke ukur-ukur. Tekam dadi problem, dadi musibah apa dadi rahmat, kan kamu sendiri yang tahu. Dan ukuran itu satu itu kowe ngerasa apa? Isen. Dadi dak dewe al khaya la yati illa bil khair. Isen ora ono kecuali nggawa keapian. Kula-kula, kula ini kan gadah madzhab, tentu dia alasan. Sampeyan ra kudu anut kula, wong beda. Anut. Kalau ngaji rebonan itu mau disuani orang krono sombong. Kiai sekali gelem disuani biasanya sing wani suani sing ngerasa iso salam templek, sing ngerasa parek, ngerasa pejabat. Utawa ora sapa-sapa ngerasa sapa-sapa. Angel meneh sing ketiga penjelasane angel meneh. Tapi nek ora ono suani wis pokoke rono ngaji wis. Iku sing gerakno ya rasa isin. Tamu ya bodoh, reso hormat Gus Pak, sementing gak ganggu. Sehingga aturan la tadkhulu buyutan nabi illa ayudana lakum, ya Joshua nabi kecuali dapat izin. Karena apa? Jangan-jangan pas dolan kan masyhur ada sahabat dolan pas nabi itu asik mbek Sayyidah Aisyah. Nabi merasa terganggu sampai inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya. Orang kalau di rumah itu kan mungkin lagi beda putune, beda anak. Paling gak misalnya melihat ini Hamdani ini iki buat dolani cuple pasti sentak bujuni kan ya isin jajal melihat ini kok sadar yang itu buat dolani pasti kongan ngepeng ya Allah melihat ini ngomong ini ngomong abadun ya Allah mulai mau coba kol-kola abadun ya mulanya ada wong, ini cerita nyata ada wong suga beli gedung kancane wakil, relasinya banyak ketika jatuh miskin, enggak ada temannya main di situ. Sudah diburuh kayak botol, cara kasarannya diburuh ini kondor yang wong alim saya ini mangkel sama teman-teman saya ketika saya kaya banyak yang main ke sini, ketika saya miskin enggak ada yang main ke sini sing nasihati wong alim, jenisnya kados kula wonten. Dan ini nasihati penak ya malah apik ngono le dul-dul kowe semlarat dadi buruh ning kancamu tetep dolan malah kowe isin diku tontonan bar mletemu ngono terus melarat buruh dhewe sing anggere wong didanti deng alhamdulillah nang ngono apik. Dadi sebetulnya ketika kowe jatuh kancamu ra dolan malah positif. Aman kan? Wis isin kowe didolan pas bentak-bentakan. Ya mulane yo sing bocah-bocah sing rawan dadi hamba istri iki yo. Iki fatwa yo judulane yo. Di jam penghambaan apa? Di jam apa? Jam piro wae biasane sing riskan jam piro? Setengah 7. Setengah 7. Kok ati ora jam. Terus? Gangsal. Mulai jamnya jam piro? Mulai jamnya. Malam. Berarti saya stop ya. Wong Jawa mulane. Pambek bojone tukaran lah anake agak mergo ono jam stabil. Tukaran lah anake agak gitu. Nggih. Jam stabil. Sampai jam apa? Aduh. Pokoknya al-khaya layati illa kabeh ukurane ros. Ya delok-delok dhewe. Kedolan ning kancamu dadi problem utawa dadi rahmat. Ya diukur-ukur dhewe. Sing penting ukurane aja sampe inna zalikum kana yuzin nabiyya fayastahyi. Faqala Busair bin Ka'ab, inna saat temen kelakuan maktubin ditulis fil hikmati enggak hikmah. Hikmah itu kitab Taurat, maksud temen anna minhu saat temen sanging khaya wakoro nono sifat tenang, wa minhu kan sanging sifat khaya sakinata nono ketenangan. Faqala Imran wa hadisu ka'an Rasulillah. Nyirani hadis ini ka'ing siru'an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Watu hadisu ni lan cerita siru'an ingsun an suhufika sanging lembiran-lembiran Taurat. Jadi kunani kuno wong nak disaingi yura seneng. Nak disaingi yura
Jadi Buser bin Kaab itu mantan wong ahli kitab, mantan wong Yahudi, mantan wong apa? Jadi sisa-sisa Yahudi itu ijek. Diceritani Imran bin Husain sahabat tulen apa? Sahabat apa? Diceritani Mbak Imran dawe Nabi al-haya layakti illa bikhoy. Terus jare Buser, Buser mantan wong Yahudi. Iya iya ning Taurat ya ngono. Mantel si Imran. Ku tak critani dawe Nabi malah cerita kitab dhewe. Ku tak critani dawe Nabi malah cerita kitab dhewe sing takok iku sapa. Cara bahasa gaulnya gak nanya gitu. Jadi piye? Ukhad disukaan Rasulillah wa tuhad disuni an suhuf. Ya gak tahu. Jadi kalau tak balenin ya. Jadi Imran cerita dawe Nabi. Ini sahabat orisinil tanpa masa lalu ahli kitab ya Yahudi. Ada yang cerita bahwa dawe Nabi, Nabi Muhammad maksudnya sallallahu alaihi wasallam al-haya layati ila. Lah terus Buser kan mantan wong Yahudi ya, wis Islam saiki tapi mantan wong Yahudi. Ya ya ning Taurat yo ngono keterangane. Bocah kok kandhani tenan kok malah. Malah kandhani jar yo dikandhani kok malah. Itu persis Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mari masyhur kan termasuk ini. Dulu itu ada ulama senior jenis Tawus. Tawus itu angkatan sebelum Imam Syafi'i. Tawus bin Kisan. Imam Syafi'i di madhab sing yukhalifu madhab Tawus. Ya yukhalifu madhab Tawus. Imam Syafi'i urung kondang, ijek latihan nyai, tapi ora koyo kowe maksudnya urung kondang top urung. Masih cara wong ijek ana sing cocok ana sing ora ijek latihan nyai. Imam Syafi'i ngendikan kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ana wong sing ijek penggemar Tawus. Muni waqala Tawus kada, maksudnya wah fatwa itu ndak pas. Kata Imam Tawus begini. Imam Syafi'i wis dalil kala Rasulullah disaingi. Wah ndak pas itu. Qala Tawus kada. Muno ngamuk den. Kultu qala Rasulullah wa anta qulta qala Tawus. Wo cak ora Jawa ora Arab. Aku muni qala Rasulullah mbok saingi qala. Tekem lho. Jadi wong ngamukan yo ono saja sejarah itu. Tapi sing ilmiah apa? Yo kadang yo muruah to misale aku dawuh Gus Bak ngene. Tapi cara Pak Hamdan iki aduh. Musibah. Ku gak terima kabeh. Lha iki yo ngono. Mau wangkel jenis apa? Imran wong diceritani dawuh Nabi disaingi. Ya sing iki disaingi apa? Taurat. Malah nabi jare Uhad disukaan Rasulillah wa tuhad disuni an suhufi. Lah tapi nek ning cara Jawa kan ngene iku. Yo. Sale kowe cerita Jakarta apik ngene-ngene, sono wong Bali apik yo mangkel wis saingi ngono tok. Ana wong sale ngene, tapi kira untuk mukhal. Sale ana wong cerita bojoku nruwi man wayu ngene-ngene. Terus kowe wani gak nyanyi bojoku yo ngono gak anakku. Tapi pengalaman masing-masing mesti ngono. Tenane wis. Kan gak ono sing di pengalaman baik-baik saja wae. Gak misalnya ono wong cerita, bojoku wayu kona, gak nuntut popo, apik. Gak kowe muni yo tak muni tenane, gak kira-kira. Gak piye mikir komentar e. Ono wong cerita. Raine gak meyakinkan ono wong. Bojoku iku wayu kona nriman. Omongan ditambahi, aku wayu ora popo. Gak kowe komentar piye? Oh, mlepuk, mlepuk. Utang ngene wong ngayal, wong ngayal apa? Apa ngipi? Ngipi. Ngipi ya. Gremeng, gremeng. Ana sing luwe elek nek. Piye film tak? Piye ya, misalnya ana cerita ngono. Ana gak wong ngomong bojone nganti ngono? Obat entek. Hayal, tak hayal. Fakola bis terus saat kemudian hadatsana Yahya bin Habib al Harisi hadatsana Hamad bin Zaid an Isa wa Ibnu Suwaid an Abu Qutaita hadatsa qol kunna inda Imran bin Husain fi rotin dam kelompok minasan kita wa fina ing dam kita Busyair bin Ka'ab fa hadatsa mung cerita nang kita sapa Imran yauma idin ing dinane iki qala Rasulullah al haya khairun kullu au qala al haya kulluhu khairun Fakola Busyair bin Ka'ab inna sa'atim kita lana jidui mudina mudu'i kita fi badil kutum jagan bura-bura kitab awil hikmah ana minu saat temen iku sange khaya sakinatan ana sifat tenang wa qoron itu kese tenang dibla wa minhu dan sange sifat khaya yufun de mari wong lemah
Kal faghadiba mungkum muring-muring sapa Imran Imran hatta marata. Sehingga abang banget apa enau mripat lorone Imran bin Husain. Waqal ala arani wa hadis sukaan Rasulillah wa tu'aridu fi. Wes tak critani hadis kok Nabi mbok bantah. Dadi gunane kuna wong dibantah ya ora trimo wae. Ora trimo. Dadi gunane kuna wong dibantah ku ya ora. Ora trimo. Kala, kira dibantah bojomu milih meneng to ya? Meneng. Milih ora iku? Apa? Meneng. Aslim. Menang mana mana? Gak lu jawab jujur cukup. Cara wani lu gak dibatin, lu fatal ya. Cara wani gak dibatin. Gak pernah lebih baik ke cara wani. Kalau lu di kitab senengnya itu. Asobru ala nisa opo. Pokoke cerita wong lanang-lanang dadi wali mergo bojone kowe. Sing dari sekian menarik ana ulama tok. Iya terkenal. Wis ngarang kitab wae. Kuwi dina di bal-balan bojone. Sampai muridnya urunan 1000 dinar. 1000 dinar wae sak dinar 4,25 gram. Wis sak bojone jenengan njaluk opo tak gawe sing penting ra ngamu njenengan aja. Wae. Suwe-suwe. Lah kok mboten njenengan pegat ae. Aku seneng wong Islam. Jadi aja sampai bujung ini kiki kena uang liu. Kuai dia kata kuai. Orang seng lebih parah nih sama ceritaiku. Orang wali neng tengah alas. Wali tenan. Tengah alas itu tawasus misalnya. Tapi contoh kau wali kau juga bal-balan gak wali. Kira kena gue contoh. Tanjanya kan nono contoh neng gini. Alhasil wali sini tengah alas itu nak kepengen mangan anggur bihaki fulan anggur tekong fulan ini sini gue bal-balan kucing wali-wali uga wali sini tengah hutan misalnya di pizza ya langsung pizza tekong opo nasi geprek opo langsung wali ini rodok gawe wali yang seneng mangan enak tapi ngomong bihaki weh suatu saat sini dia mau bujuni ku apa yang golek wali sini song redam bujur kerungu kabar nak neng alas ono wali ku wali sing mustajab jebule bareng parek kurang matur didelok gak ono pakanan nyebut jenenge dekne bujur sing bal-balan bujur bihaki fulan kula nyuwun anggur anggur teko bihaki fulan yo sate sate lho kok malah tawasul be aku sedek bal-balan bujune lho tawasul be aku malah jenengku akhirnya takok. Bah, kalau mikir, pada tawasul banjir ini kan malah jenis jepuk kula. Lulus saja wali ini saya ikut kue. Aku itu wali orang pati wali malah ni cek tawasul. Sang wali asli ya kue. Nah, kok saat ketua, yo berku tiamu ibu jum. Berarti kalau orang situ jauh wasilah jenis. Ibu jum kalau orang ngamuk, yo gua serasi. Terus cerita sing terakhir iki ning Ukut Dulujen iki ning kitab Ukut Dulujen iki kowe gampang kan kitabe murah Ukut Dulujen. Nah sing larang-larang kowe kan ratu. Nah Ukut Dulujen kan ana wong nili kancane kok kanca mondok ditili. Ditili bisa kan hutan lebat ya ora apa. Bojone ning ndi? Ning alas. Lah ki apane kanca kula kancane. Lah bojone jenengan ning alas dongane dipangan macan wong lanang roro gunane. Dongane dipangan macan. Kancane ku rong Bali, ngerti sing kancane mu teko. Kayune ku dipikul macan. Kramat lah kowe. Pikul macan sing didongakno rai ora ono gunane, muga-muga ora mulai pangan macan, malah mulai ku kayune dipikul macan. Kramat. Hasil suatu saat pegatan wis piye wae walhasil terus dolan neh. Bojone wae, kan jaba bojone jenengan temu di tengah alas sing jenengan dongakno selamat, nyambekno tiyang sae sing mulai mikul. Mikul, mikul yo, teh saya yuk. Ya kok ibe kancane, lo wingi kue keramatnya mono, kok saya kimi mikul, cubu cubu solisah, kue keramatku hilang. Iya, apa Doni Rui ku? Amtan tertarik. Iya, menarik, menarik. Lah iki udah judes gak wali mas. Monggo lah, orang sing tertarik. Mono saya nawa, betul saja. Karangan saya nawa.
dawuh Mbah Mun dhisik kula jeling Mbah Mun ngaji. Kowe nek kepengin cepet sugih, di bojo sing cerewet ya, sing cerewet. Sing cerewet. Kowe di bojo kono afekir. Sing ning nguri, santri sing kok nguri. Cerewet, Mbah, cepet mati. Mbah Mun gucek dibantai ora gucek. Mila di dan to cerewet tapi kono. Mila apa Mila di? Angan. Wes terjadi. Wes kadut. Mila di dan mila di. Yo cerewet yo hoki ro. Repot-repot Indo, ngaji ya tinggal ya, jadi kunane kuno nak orang dibantah ya ratri mana ala arani wa hadisuka'an rasulillah wa tu'ari bufi kala fa'adha imran al hadis akhirnya imran sebar mangkel, bar ngamuk kue utak ceritani dewe nabi malah cerita dewe kitab Taurat akhirnya fa'ad, sebar ngamuk fa'adha mau kembali ini sopuk imran al hadis yang hadis kal fa'ada buser bareng Imran baleni hadis buser balen saiki ngawur buser yo ngawur karo berdiamuk daplek mergo iki sisa-sisa Yahudi dadi Taurate ku jek buang gawe isi apa bangsa ya kamane kowe tau urip ning Bali ndak sisi tau urip ning Jakarta ya ndak si tok cerita Jakarta mesti mbok saiki cerita Bali ngono kan ora ono bare pun berduamu fa'ada Imran al-Hadis kal fa'ada Busir fa'udiba Imran ngamuknya akhirnya Imran kal fa'mazil nanaku lufi innahu minna ya Abanujad. Terus akhirnya sahabat-sahabat cerita wis tahasa iki innahu minna ya Abanujad. Abanujad itu nama lain dari Imran bin Husain. Wis tahasa iki Islam sebagian dari kita innahu labak sabi ngonohnya kok buk masalah nora apa-apa nora apa-apa maksudnya kanca-kancanya terus ngeredam. Wes awes dadi dadi tukarane wis kunane kuno lane terus wae tapi aja nemen-nemen grem-grem sithik napa iki aja fisik sampai dielingno kanca-kancane mi famazilna itu kita kelompok sahabat sampai ngelingno piye innahu minna ya abanujad innahu la basa ora apa-apa ngono kok perkara yo santai-santai ngono kok perkara. Tapi perkara tenan cara Imran tak critani kok malah bales. Tapi mangkel ya, misalnya ke cerita bojomu terus kancamu gak ngrungokno cerita bojone mangkel. Misalnya ke di mobil anyar cerita wah ini faku apik ngene ngene sing cerita. Wah aku ya apik mobilku opo kan mangkel kok ora turu kok aku cerita. Normalnya mangkel. Iya. Tidak luar. Ya normalnya mangkel. Iya. Bomene sing bingung-bingung kan sumbu pendek. Hadis sana Isa bin Ibrahim akhbarana nadhar hadis Abu Namal ada iqal sam itu Hajar bin Rabi al Adawi yaqul an Imran bin Husain an Nabi na hadis Ahmad bin sinten se bab jami asofil iman di bab nerangno sing komplit iman yang komplit itu kayak apa jadi jamek ku sing komplit paket ini paket komplit nggih paket ini paket komplit wis akeh nek iman wis ngapalo hadis itu ini yang disebut nanti ini arba'in nawawiyah. Jadi ada namanya itu kan ngutip dari sekian hadis. Terus mbok dikumpulno pinten 40. Pasé 40. Mergo kowe ngapalo mesti mekangilan terus mbek senawi diringkes 40. Nah diarani al apa al arba'in an-nawawiyah. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah wa Qurab qala hadatsana Ibnu Marhaun wa hadatsana Qutaibah bin Sa'id sallallahu jami'an an Jarir. Haun wa angger hak hak maknane tahwilu sanad genti napa? Sanad. Engko nambah anggap jimat. Ora tak kok Gus kasih ati hak nek sokan muslim opo. Oh, semper-semper iki ngaji ilmu. Ya repot mereka. Wong bingung-bingung. Iki bingung dia sampean. Bingung. Malah opo. Bingung. Allah. Rai bingung beda ya. Wa hadatsana Abu Qurab hadatsana Abu Sama kulluhum an Hisham bin Urwa an Abi Sufyan bin Abdullah Tsaqafi qol qultu ya Rasulullah kul matur panjenengan lima ringsun fil Islam jenengan ngandani kula tentang Islam kaulan ing siji dawuh sing la asalu kang ora takok ingsun cara Jawa ora bakal takok ingsun anhu anil Islam ahad dan ing wong suwiji badhaka sause panjenengan kula niku nasihati tentang Islam
satu nasihat yang saya tidak akan tanya orang selain jeneng. Wa fi hadis Abi Salamah khairak, berarti apa? Kulli fil Islam kaulan la as'alu ahadan khairak, nama la as'alu anhu ahadan khairak. Jadi ada dua riwayat, yang satu ahadan ba'dak, yang satu ahadan. Nah ini yang ditiru kiai-kiai Jawa. Nabi saya ini nasihati satu nasihat saja, yang dengan nasihat itu saya tidak akan tanya orang lain, cukup tanya jenengan tok. Dan pilihkan kalimatun jami'ah, pilihkan kata-kata sing komplit. Jawab Nabi ini sing ditiru kiai Jawa itu sing istiqomah. Ya sing napa? Terus ternyata jawab Nabi kul amantu billah fastaqim nateng mriki atau sumastaqim terkenal ya. Kul ngucap sira amantu billah fastaqim terus sing terkenal apa demastaqim. Dadi rumus Islam mu sito, kowe iman be Allah kemudian istiqomah. Istiqomah cara Jawa konsisten. Konsisten itu pokoke gawe dalan sing dadekno jejegem. Misalnya ini, kue dibujuk ini, di gua amu-amuan. Nak pegatan kan tambah guling. Perkara ini kue wes dudo, elek, kiri, kan tambah guling. Yo jolakoni, pokoknya ngambil sikap sing dadi no kue tetap iso berdiri. Yo dunia wae bujumu, wae mertuamu. Nak kue ngelawan tambah guling, tambah berdiri. Yo jolakoni. Pokoknya istiqomah itu gawe sikap sing dadi no kue kue koma, dadi no. Kau ingin lho, kau ngaji mustame lho. Aman ke, jajal ke mulang nengke neng, guling yakin. Sing demo kan ake, dong toh, dong ya. Angel temen rang gue. Pokoknya ngambil sikap, sing detik nengku iku gak guling. Ah misalnya kau diutang, ini misalnya dan ya, kau diutang. Di targetku milih nyentak atau milih sopan. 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 Kok sekali nyentak di sekolah no yakin. Lah pokok istiqomah iku maknane golek sikap sing dadekno ngadep. Aman. Ya aman sikap pancara politiku cari aman. Ya kowe urip misale subar subuh kepen turu. Ning omah mbek ning musala aman di. Karena itu yang bisa Anda bertahan, loh. Nanti ngomong kan digebyur banyu, misalnya. Kayak Nabi ku cepet naik ada di, kue Nabi nggak ada di luar biasa. Cuma kue ku iman. Tadi ku golek sikap, sing dadet nak kue ku iso berdiri. Misalnya kena arah kafir, jurau saya semahan, arah kafir kok. Akhirnya bremel, rado itu. Orang bakat kiai kok. Ya akhirnya wajerovak wajer wajerovak. Malah loro kabeh. Dong, mau ngaji pendengar enak era karuan kok malah mulang. Malah diguyu tuh, yo. Misalnya dunga mes, kue dewi dunga mamer atau mandi, rau saya gue bodoh nggak nukung tuh, malah ketoro ramandi nih. Pokoknya Nabi ku kepenak kan dan ku kepenak. Ya oke nak melok bucu, bucumu suwala. Kue nak ngamuk diusir, ya ojo ngamuk. Karena dengan cara itu Anda bertahan. Kue jadi PNS atau jadi pekerja yang pabrik, sing salah atasamu. Nak ngeloroi dipecat, menengah. Beda pilihannya ya beda, tapi ini atasan. Pokoknya pokoknya gue lesing, gue iso ngatuk, kono wae kok. Penak tuh nasihatnya Nabi. Penak. Ya, pokoknya kul amantu billah sumas takim. Ya, nasi yang terkenal dengan RP Nabi ya sumas. Lainnya riwayat ini ku kata, lainnya kata ulama sing ngendikan termasuk Imam Bukhari ki jogeman fanatik satu lafaz. Mergo riwayat iku ba. Tapi aja terus saenakmu dhewe maksudnya iku. Ya, dadi gampang to Islam iku. Ya, dadi kita tak diwamuk wong, kok posisi wong ngutangi utawa calon berjasa atau mantan wong berjasa tok meneng. Karena ini cara Anda bertahan, oh. Tapi nak orangnya agak siapa-siapa lawan. Tapi ojo kriminal. Lah ora sapa-sapa ujug-ujug. Ngamuk kan ya aneh kan kamu siapa pelet. Ya. Mun ya.